Kowe roh bumi. Bumi yo ngerti to. Bumi iki manggone ning ndi? Bumi yo ning kene iki. Salah. Lho, Bumi iki manggone Tegalan. kok iso iki lho? Bumi iki yen ditanduri tebu bakal semi. Lho. Mulane lemah iki beda-beda jenenge, Mas. Bumi Bantala, Lemah, Siti. Nek dhewe-dhewe. Nek bumi Iki manggone Tegalan. mergo ditanduri tebu mesti Bakal semi. lho. Nek umpama Bantala, Bantol iki manggone ning Ratan. kok iso? Saben dina diliwati ban bakal rata lan nelo. Mergo Bantala. Bantol. Lah nek lemah Ki manggone ning perumahan. apa kuwi? Kalem-kalem nyicil besok dadine omah. Lho. Iso genah jane iki. Lho iya. Jane yo Nek bener. Siti ki manggone ning kuburan. Kok saged Isih Mas wong Darsono? Alhamdulillah dalu niki saged sowan Kyai Ngatup ngantup sedayanipun. nggih, ngatup kambingan. Ngantup kambingan nggih. Sik Pak, kula tak nata ambekan, Pak. Wah, menggeh Pak. Wong ambekan kok ditata ambekan iki lek mlebu karo metu tok to. Nggih nek mlebu ra metu, ra mlebu, ra Ayo metu, wis ora ditata kukut. lah ya. Aku kut. Jan tenan lagi bengi iki dagelan liwat pawon barang. Iya. Wis. Ambune nganti sangit jangan tok mburi. Ayo saking lumane Mbah Lurah kok. Tenan kok Mbah Lurah jar kasih niku saestu kok jariyahe katon isi niku jar kasih niku. Betul. Kula asmane Bapak Haji Jar Kasih, jariyahe katon isi. Sampeyan transite ning endi, Mas? Kula transit teng Wiking mriki, Pak. Lho aku padha yang mburi kelir kene ku Alah, arep sampean- mlebu ulung-ulungan karo wargane do arep dahar kok. Sampai nuleng-ulengan aku lagi rene kebek wong langsung ning jeding mek ndelik tok ning kono. Ora Iya. ngalih-ngalih belas. Ah, Kula ah. Kyai ngatup kula acungi jempol, Pak. Lirik? Sebab menapa? Ini yang menjadi suri tuladan percontohan penonton Jawa Timur Ah, ah. yang selalu menaati tata tertib kondusif menjadi penonton yang hebat membawa harkat martabat budaya Indonesia. Iya, luar biasa. Tertib kondusif Pak niki. Cobi penyantir sani wingking kaya ngeten iki ndae penonton ngatup ngeten iki. Heeh, luar biasa dawuh Mbah Lurah, ada 10.000 penonton. Diaturi wis to, pokoke nek angger ben taun gelem wayangan menyangkali aja nyangking timblo wah magrib budal sembahyang. Insyaallah mumpung sik urip sregepon nanggap bayang sok nek mati ben munggah swarga. Ah iya. Niki lho Pak. Kuwi pancen ya tenan. Lah digawe Pak Kaji kok mangsane. Lah. 3 periode Pak. 3 periode. 3 periode niki nek ora getel-getele dadi lurah, masyaallah Pak. Ora duwe pamrih kok Mbah Lurah ki Mboten dadi duwe lurah. pamrih, kula kalih Mas niki mboten dinyang blas, Pak. Ngono. Sing ngenyang sapa Mas Luduk? Carike. Cari ra melu-melu ki Bu Winarsi ngawur ae kok iso. Pangapunten Pak, minta. Sampeyan ngomong Mas, sampeyan teng ajeng mawon. Arep ngomong apa coba? Weh, padha lho, padha-padha bayarane mek meneng tok. Ayo gentenan. Kikete padha, klambine padha, clanane padha, nggon lambe padha, sembarang padha kok ora gelem. Ya kudu ngomong. Nggih. Mergo tekan kene iki sampean kon ngomong ora kon mung meneng tok. Duwe Saora-orane lambe. kudu Nah. duweni pamikiran piye warga ngatup kambingan ki kepiye, kahanane kaya ngapa, dadi kudu menehi ular-ular to menehi tulodo. Dadi bintang tamu dagelan ora mung gawe lucu ora, ning kudu ana visi misi lan ana isine ngono. Lho. Lah ya wis lho. Dengan dawuh to, ngantuk Mergane apa? Mergane Kambingan apa? kaya Sampeyan ditimbali rene iki tujuane kon menghibur warga masyarakat ngatup kambingan. Lek tekan kene mek menteleng karo ndak ngomong gunane apa coba? Ayo. Wong duwe lambe iki kon ngomong. Nah, lambe iki gunane kejaba ge mangan ya dingge ngomong, ora nggih rasan-rasan ngono. Kuwi. Lambe nggo apa? Lambe nggo apa? Lah lambemu nggih apa? Lho, lek duwe lambe nggo napa? Hah? Lek duwe lambe nggo napa? Lho, lah senemu nggih apa? Lho, kowe tak yen lho dawuh pripun? Ya nggih mangan karo nggih ngomong. Ora mesti. Ya mesti. Sumure duwe lambe ya ora iso mangan, ora iso ngomong ya. Iki sing diomongke lambe menungso apa lambe sumur? Tapi lek ya lambe. Ayo. Tapi lek ya lambe to. Sumur ayo di lambe. Lek Ning- kanthi aja dolan ning Ya mikir mesti lambe sumur ra iso ngomong mergo ra duwe untu. Lek duwe untu, Ya iso ngomong. gaji untu tok ya omong. Ayo. Kene mboten. Gaji lho untune ya akeh, ondoke ya untune ya akeh. Netane ya ora omong. Mergane graji ndak iso ngomong kuwi duwe untu. Mergane pancen graji ora ndek mata. Lek di moto, Ya iso ngomong. udun nek di moto ya ora omong. Apa? Udun. Nggih ning lawuh. Oh jenengan niku kok
Nggih mboten. Heeh. Lha kula arepe ngomong apa niki? Boh, Sampeyan ki ora ya lesu lho jenengane. ora nesu. Lah niki lho kula jelasin. Ora lumrah kowe iki sing dijak ngomong ora sak mestine kok sing kok omong iki ora cocok karo sing kahanane sing ning ngarep. Kula lah yo ngeteni dawuh jenengan to, Heeh. Pak Tomin. Pak Minto. Pak Minto. Minto. Pak Minto kok Pak Tomin ki. Pak Minto. Pak Tomin ki gandane Pak Tomin and Jerry. Pak Minto. Kita Pak Minto. Nah, coba. Lho, coba napa? Lho. Kula Lho ki kan ngomong ke jareke ndak duwe Lho, mata. kula ikon ngomong apa? Lho, sak karepmu kowe rene arep ngopo? Nek Loh. Mas Minto ki lak lenggah ngasta dalang. Lho, kan biyen ki dalang iki linggo. Kowe tau tumon dalang adat. Ya ora? Iya. Lah iya ora sing- usah diomongne. yang di- Pak Minto ki ning dindingan linggo dadi dalang. Aku yo tau ngadeg. Loh, Aku yo tau ngadeg. Kowe apa ngerti ya? Aku lungguh ning ngadeg. oh jajal punten. Kirimno WA jajal. Ngeten Mas, Selentik iki. ngeten Mas, pangapunten. Niki sing ngerti slaten-slatenipun kula. Hmm. Mas Minto tujuannya ngarahke sampean ngoten niku karepe napa to? Mas Minto itu porsinya dalang. Roh. Lah lek wis ngedep debok, ngedep wayang iki dalang. Kowe tau tumon ngedep debok, ngedep wayang terus kernet ngene iki. Kan biyen ki lek wis linggo ngedep debok, ngedep wayang ku yo dalang, Bos. Iya. Ning aku pas mbok omongi aku seru. Ning aku iki Ngomong apa kowe? Aku wis paham lek ngedep debok linggo ki yo dalange roh. Aku menggaris bawahi bahwa Mas Minto itu sebagai makrifat atau pemimpin. Roh. Iki ki pimpinan. Nyapa? Iki pimpinan. Ngerti ora lek kene iki pimpinan. Abang ijone panggung, urip matine panggung, gumantung ning pimpinan. Ora iso. Kowe ning kene iki mek kawula Ora iso. nunut. Lah kok ora? Uripe panggung ana bayarane yoga karo sinden. Ki manut sinanggap. Enek pimpinane kok sampeyan ora sinanggap. Iya, sing nanggap ning wis mempercayakan ning aku kon nguripi panggung. Lah nggih. Kan ya bener sinanggap to? Heeh. Lah nggih. Lah iya. Lah ya. Ngopo? Ya wong iki. Ya ora. Loh, sing nanggap bos, lek ora enek sing nanggap enek pimpinane, enek masyarakate, enek yogane lek sinden. Mergo enek sing nanggap ki enek sing ditanggap ndeng. Loh, ngelakne kula ripun? Gendeng. Loh, lah lek kula gendeng jenengan berarti bapake wong gendeng. Lah ngopo? Lah ku anakmu kok. Sapa sing duwe anak kaya awakmu? Mosok ora duwe? Ora. Tapi kan seneng di bapak kayak iki aku, Pak. Masya Allah, ngeten iki lho. Manusia itu punya masalah dan punya beban. Nek sampean ngomong kuwi tujuanmu ora Sik, pas, kowe arep nuturi sapa? Terus apa kowe? nuturi awakku dhewe wae. Aku kok ketoke salah. Terus apa? Bela kowe salah, bela jenengan Loh, salah. bengi iki kabeh iki salah. Wis ora enek bela-belanan iki mengko. Ora. Golek dhewe-dhewe. Ya, urip dhewe-dhewe. Ngerti, mergo dhewe-dhewe wong anggarane ya dhewe-dhewe. Iya. Wis pokoke dhewe-dhewe ndak kena melu-melu iki kok. Wis. Heeh. Sampean karo aku nyambut gawe, kuwi mbok ya rada welas sithik. Napa Mas? Ning kene iki nunut lho, Nah, kuwi rungokno kupingmu ning kene iki nunut. tak kandhani. Wong mikir ra nggawa lho kowe iki rene. Iki ku dhewe, Bos. Kok dengaren dhek iki ra nggawa? Loh. Ngawur sama iki. Dhek iki ra nggawa ngono. Iki lho mik go dhewe. Nek tukang son nunut tekmu. Ngono lho. Aduh. Niki pun kula omongi, Mas, nek nyambut gawe nderekke sinten mawon, kuwi nata etika, attitude, sopan Nah, kuwi santun, dirungokke. tata krama subasita, Nah, adat kuwi lho. timuran sing wis lumaku. Iya, iya. Panggung ki ora kena nggeyak-yakan. Nah, Ki nek umpama awakmu iki gak seneng, kowe ngadeg ning kono disurung iki ora enek salahe lho. Mergo nek ngene iki kowe nutupi wajah-wajah cantik ngene iki. heeh, bokongmu sing Ngadeg ning- ngampret kuwi ngadeg ning nutupi kono ki sinden-sinden kuwi. Eh, Nggih. Bokongmu sing ngampret lho. Ya ya nek musim mok. Model. Lah nusuwa. Gak nyen yo ngampret. Lah iya. Terus sewu Pak Minto. Heeh. Kula niki ping ngluruske. Sampeyan nek ngadeg teng Mbok lulus apa nek ngebengkong pe kok. lho. Maksudnya ki menjelaskan dalam etika panggung ki. Nah, kuwi dirungokke. Sampai nek ngadeg teng mriki ora izin karo adik-adik sing cantik ngene iki. Ini juga perlu ekspresi lho. Nyawang madhep rono dipirsani wajahe cantik terus mbok tutupi bokongmu nih. Nah, tur menah penonton iki pengen nyawang sing seger-seger ora nyawang sing kaya awakmu kuwi. Jangan bangga menjadi orang cantik. Lah kenapa? Karena kita tahu bahwa kecantikan itu hanya sementara. Loh.
Kok bisa kamu mengatakan gitu? Oke, iki sik umure sik 20 tahun, 20 tahun, 30 tahun. Tapi ingatlah bahwa kecantikanmu itu tidak sementara, itu hanya sementara. Loh, sok ben ilingo lek wis 70 tahun ke atas, wis samu barangmu dledek, Mas. Raga suda rupa sirna. Sirna. Lho, ketoke ayu saikmu, pipimu nduren sajuring sik nom. ketok cimplis. Sok ben lek 70 tahun, pipimu wis dledek misal. Lho. Kowe ngene iki sik ayu-ayu dhewe wedak sik klet bos. Sik apik sik pantes, dhewe wedak sembarang yo cocok. Ning sok belek wis umur 70 tahun, mbok wedaki seraklet lu kabeh kowe. Lho, undakmu sik kenceng. Sik nraju Mas. Sok belek wis tuwek melorot, Pak. Jadi jangan bangga menjadi orang cantik. Bangkeane nawon kemis. Sok belek wis umur 75 tahun ke atas, dledek Mas. Payudaramu ki sik apik saiki. Payudara ki apa? Aku ora mudeng apa? Iki lho. Oh, ora ngerti payudara ki ora ngerti. Mesti bocah-bocah ki duwe sampingan dodol-doro ngono to. Doro dasmu. Lho, dorone payu ki. Payudara. Lah iya, nggawa Lah doro iya, payu. kejaba nyinden kuwi karepmu niki dorone iki wis payu. Nah. Pak Minto, iki tak basane sing halus lho. Heeh. Payudara iki lho Pak Minto. Lah iya, dodol doro wis payu. Susu. Oh. Iki lho. Oh, susu. Susumu. Tetek ngono Mas ben halus, tetek. Tetek we apik. Tetek. Nah, kuwi nek kesusut berarti ketetek. Sik apik. Iya. Sik nyengkir gading Pak Minto. Umurmu sik 30 tahun. Ning iki kok sok ben nek umurmu 75 tahun. Payudaramu wis melorot. Kowe kok iso jelas kaya ngono iki sing mbok ngerteni neke sapa? Bojoku Pak Minto. Heh? Bojoku wis 75 tahun iki ndodek tas pesik Indomaret lho. Melakun mak pok. Astagfirullah. Oh, Pangapunten. ning ning pasar sampean mak pok ngene. Kula niku nyambut gawe enten 20 tahun ora tau kok nyandak jenenge bojoku ora tau. Apa meneh kok organ tubuhe bojoku. Kuwi lho. Kuwi jenenge we Nah, nggawa. iki lho wong lanang sing njaga kehormatane wong wedok iki kaya ngene nyambut iki. gawe materi fisik seorang istri mbok bawa di panggung. Justru malah aku ngelek-ngelek wong wedok bojoku dhewe apa Pak. Lek ngelek-ngelek wong liya itu sekarang tuh ada undang-undang IT Pak. Bahaya. Gini Pak Minto. Lek kula lho dilaporne, kula ngene hukum. Tapi lek kalih bojoku kula aman Pak. Wah, bojoku tak elek-elek ngene iki, ketok delok streaming dalu niki to. Nggih. Kowe ngono aku mah bingung lho. Kowe kok ngomong bojomu kok elek-elek apa bojomu ki ayu? Loh. Bojone ayu dhewe Pak. Ayu dhewe bojone. Sampan kira karo Pak Minto. Bojoku ayu dhewe lho Pak Minto. Kuwi lho. Ayu dhewe. Ayu dhewe. Mulane ratu dijak tenggene wong-wong ngeten. Lah, kok ora tau dijak? Lho, kula tak ajak ning kene ketok elek Pak. Lho. Lah nyapa? Ayune iki lek dhewe lho Pak. Oh nek ayu dhewe ngono kae. Dhewe ayu lek kumpul kene iki ketok elek bojoku. Tapi ngene iki lho. tapi enak. Cintailah istri. Pak Minto, pangapunten. Wong wedok ki padha karo desa. Loh, Desa wong wedok karo desa gundulmu. Wong wedok ki dhewe, desa ya dhewe. Desa ki lak dinggoni piyayu keh. Wondene desa ki nek digawe apik ya iso apik, digawe elek iso elek. Mergo bumi pertiwi sing dipanggoni sing ngetokke ulu pametu para kaum tetani. Kuwi manut saka niat kajate para hambane Gusti Allah. Kowe roh bumi. Bumi yo ngerti to? Bumi iki manggone ning ndi? Bumi yo ning kene iki. Salah. Lho, Bumi iki manggone Tegalan. kok iso ki lho? Bumi iki yen ditanduri tebu bakal semi. Lho. Mulane lemah ki beda-beda jenenge, Mas. Bumi Bantala, Lemah, Siti. Nek dhewe-dhewe. nek bumi Iki manggone Tegalan. mergo ditanduri tebu mesti Bakal semi. lho. Nek umpama Bantala, Bantol ki manggone ning Ratan. kok iso? Saben dina diliwati ban bakal rata lan nelo. Mergo Bantala. Bantol. Lah nek lemah Ki manggone ning perumahan. apa kuwi? Kalem-kalem nyicil besok dadine omah. Lho. Iso genah jane iki. Lho iya. Ah, jane yo Nek beneh. Siti ki manggone ning kuburan. Kok saged? Isine wong mati. Lho. Dadi ki beda lemah beda jeneng, Bos. Lah kowe sebabe nyapa wong mati kek diujurke ngalor. Ngalor ki mergo wis hukume adat awake dhewe Mbah Marang Gusti Kang Arya Jagat kuwi yo tetep dijurke ngalor. Kakean ketoke tuwek sampean ning ilmumu cethek kuwi. Nah, Lah nyapa sebabe? Nyapa wong mati dijurke ngalor? Sebabe Engko nek ngidul jagongan. jagongan matamu. Nesu to. Mai tok Sik. jagongan. iki perkara wong mati apa sebabe kok dijurke ngalor? Aku tak tekok. Lha, Pak. Apa sebabe wong mati iki kok dibuntel mori? Loh, niku wis adate Pak
Mori iki rupane putih, resik, suci. Ah, Dadi nek yen sowan salah. Gusti karo zakat Salah. Gusti Allah Subhanahu wa taala iki ben resik ben kita suci. Ora ngono Kedawan, kuwi. kedawan kuwi. Kedawan. Kene iku Pak Minto. Ora. Sebabnya napa? Sebabnya lek dibuntul godhong ku ndare lontong ki kok pangan. Lah iki ape? Napa digegemi? Kowe kalah lho nek aku karo Mas Mito Lah jelas. gathok. Solid no. Heeh. Ayo. Apa? Lho ngapa kowe? Nyapa sebabe mayit kae kok ditareni karo kain mori. Ya pancen syariat ing agama kudu kaya ngono kuwi ditalani nganggo mori tali telu. Nah, wis bener lho. Gak enek engkelan blas argumentasi apa ngono to? Kawannya bener kok. Tegese iki telu, Pak. Telu kuwi tegese Telu ki tekan ajale awake dhewe, mulyane awake ning alam donya sok ben bisa mulya ana ing akhirat. amin. Lu ki tegese luar biasa. Dadi menungso sing luar biasa ning donya, ya dadi wong sing luar biasa besok bakal sowan ana ing Gusti Kang Arya Jagat. Amin. Mulane desa Kambingan menika, Pak. Niki wis dadi tolak ukur, Pak. Desa Kambingan dusun Ngantuk. Ngantuk, Ngantuk. Ngatup. Nah, ngatup, Pak. Menika saka tembung nu sewu, Pak. Ngatup menika saka tembung ngajine ora bakal ditutup. Dadi warga masyarakat ngatup menika seneng ngaji, seneng maos ayat-ayat suci Al-Qur'an. Ora kowe kok ngerti jeblosan pondok ngendi? Kula niku teng pondok pesantren riyen dangu. Teng kene Tebireng dangu. Sing terakhir niku teng pondok Ramadan, Pak. Kula niku saulan teng mriku alhamdulillah pun pondok Layakno rupamu ya tajil. Pondok iki Tebireng Lirboyo ngono apa Kula teng Ploso? Lirboyo ya 2 wulan, Pak. 2 wulan. Lho. Ora kelasan terus pindah ning sepi, pindah teng kene Tebireng 2 wulan. Lho. Sepi terus teng Ploso 2 wulan, Pak. Lho nyantri kok sepi ki apa to? Bakul silat aku. Aduh. Ah, Mas Didik. Nyantri ki dawuh. Ah, dawe Bapak Kades ndung jeleng, ndangdut, ndung jeleng, Lho, nggih lho. Hah? Nggih lho, Pak. Aya. Oh, nggih. Pak Lurah niki Lah, Pak Lurah niki senajan to Bapak Nasional. Nasional, Pak. Sinaosa Bapak kaji. Heeh. Neng beliaunya tuh jiwanya tuh tetap remen kalian budaya, Pak. amin. Wayang ya seneng, dangdut ya seneng, campur sari ya seneng, keroncong ya seneng, sedaya remen. Iki sing jalani beliaunya tuh jiwanya nasionalisme, Pak. Kula Betul. didongake Nah. iso dadi kaji sing mabrur. Loh, saestu, Pak. Niki ajenge Contoh. kula. Loh, Contoh, dilukas kula ngulon, Pak. wong ki Alhamdulillah. manusia wajibnya mengangkat tangan biar sisanya Allah yang turun tangan. Nggih. Tembungnya apa? Fafiru ila Allah, dikembalikan kepada Allah. Nek kun payakun atimu kuwi niat insyaallah ora golek ragat mesti entuk hidayah budal ngulon. Kok kun fayakun roh ya kun kowe. Lho, kun payakun ki nawaitumu niatmu kuwi lho. Kun fayakun nek pira? Ayo satu nggih to, Mas. Ngono. Kun fayakun ki nek 3. Kun payakun kok telu ki apa kuwi? Kun ki nek 3. Apa kuwi? Kun sing madangi jagat, kun sing ngangklak jagat, kalau kun sing nggawa rezeki. Wah, jenengan lurus ki, Pak, niki, Pak. Sik. Oleh ilmu ini pedot Mas aku, Mas. Kun enek telu. Enek 3. Kun sing madangi jagat. Kun sing madangi jagat iki kunang-kunang. Ngalor ngidul murup lip-lip kuwi madangi jagat. Kuwi ya. Lho iya. Ciptaane Gusti Allah. Iya. Kun sing madangi jagat kuwi Kunang-kunang. Loro. Apa? Kun sing ngangklang jagat. Kun sing ngangklang jagat kuwi kuntul. Ngangklang jagat miber saka sawah kene pindah sawah kaon. Heeh. Iya. Ya ora? Kun sing angka telu gawa barokah. Kuwi kundangan. Budal selamatan mulih gawa berkat. Tapi hati-hati, enek kun sing gawa cilaka. Apa kuwi, Mas? Kunduran truk kuwi hati-hati kuwi. Kuwi mesti bongko kuwi biasa. Iya. Kun sing medeni anakmu enek. Apa? Kuntilanak. Lambemu kok kuntilanak. Kuwi enek kun 5 ya an. Kun sing kowe ra iso omong. Apa? Kunci cangkemmu. Omong kok anggere jebles wae. Tapi realita. Iya bener. Aku kalah nih. Pak Mito. Hah? Ayo. Aminor. Iki dongeng. Nah, ya, kaya ngapa? Wes kadung macang ini iki wis. Iso ora? So. Wah, jan mugi-mugi sedaya sehat ya, Pak, Bu. Semoga-moga kabeh doke bilane cedak rezekine. Kula niku lek ndongakne biasane ngeten iki saestu kok. Ora mandi kula. Ora mandi lek ndongakne awakku dhewe, tapi lek ndongakne wong mandi aku. Dahar ki biasane wong nek yayi ora entek. Kuwi malah justru turane ki tak goleki tak entekne. Gragas kowe. Lho. Kok gragas beda? Kowe ora ngerti sing didahar sing ora telas kuwi biasane sok barokahe kuwi. Ngono aku ki nek tanggapane ndi tak lumbuhke. Turane wong tak openi. Kowe ngawur. Lek turane kluthuk sapa doyan turan kirek? Peh iki Pak.
Doyan aku. Wong aku dingi pakan kucing tak pangan kok. Gendeng kok wadai lodong, berarti kok gurih aku iki. Lah kok tipe coklat-coklat bunder-bunder Pak makan kucing. Lah mripatmu ra mbok sawang. Gurih ya. Wong mara ning omah lho, wong jelas pakan kucing tak tumpake nggon meja. Kok wadai lodong ya. Lah tak adai lodong, lah kok dipangan to. Karepe isu-isu keluwen aku lho. Iki apa to Dik? Kok iso gurih meneh apa ki? Nah dikira jajan anu kok. Dikira jajane kirani. Nah, Tak ngerti pakan kucing Persia. Wangan. Saged to? Iso. Dungseng-dungseng. Aminur Mas. Mau ning burimu kaya rawon karo bakso. Kene ya sate. Ning kene sate. Pak Lurah ki deloken. Nun sewu, Pak Nah. Nito. Bodo ki ya hari Lurah. pertama. Balurah. Kowe ra ngerti to? Ya, Pak. Hari pertama ki sate guling. Hari kedua soto. Hari ketiga bakso. Tur unjukane pantas seprit gak enek enteke. tidak lebaran. Nggih, Pak. Wah, luar biasa. Niki wae pantas seprit nggih mboten enek enteke. Pantas seprit. Bojoku pantas seprit mek dienggo sikatan tok ngono kira. Berarti padha karo Mas Kluthuk, Mas Pripun? Didik kuwi. Pripun, Mas? Mbah Lurah ki padha karo Mas Kluthuk lebaran. Nggih, nggih. Mas Kluthuk ki lebaran dina sepisan Nggih. omahe tutup. Sowan nang ibuke. Nggih, leres sekali. Ah, Pak. engko bodho rong dina Nggih. ora buka mergo dolan ning kiwa tengen. Leres. Bodho ketiga ya. Bodho ketiga ora ya panggah tutup. Nutukke bodol siji loro. Pancen niki keluarga kere ya, Pak. Aja kulo. Aja meneh kok jenengan anak kula ya tak penging bodho ning omahe niki nggih. Ya apa? Lah piye anak kuwi mara rono disangoni 50.000 to, Pak? Heeh. Anake dheke lho tak sangoni 100. Lu gendeng kuwi. Padha dulure lho, Padha dulure dolan nang Mas sampean 100, dolan nang Mas Kluthuk 50. Nggih. Rugi no sampean. Lah kok rugi pripun? Sing rugi kula lho, Bang. Lah kok Lho, kowe nyangoni anakku piro? kupingmu anakmu tak sangoni 100 lho, Lah Kak. anakmu tak sangoni piro? 50. Hitung-hitungan sekmu. Anakku piro? Loro. Satusan piro? 200. Anakmu lho 5. Lah iya. 50-an 250. Aku iki tambel 50 riyo ini. Ya Allah, ya deh. Kok mangsa duit 50 lho karo dulur kok ijir lho. hitung-hitunganmu. Wolo-wolo kuat to, Mas. Bakal kuat aku. Tau penane. 50-50 to ki nek dirembug iso medhotke dulur. Nah, Engko sesuk sangenono 50 neh ya, Mas. Tak bledosi mercon cengelmu. Sono Bang. Bisa so, ya. Bang. sik. Mau jarene dhewe-dhewe. Lah nggih. Sampeyan ini nggawa apa? Gawa niki. Lah iya, sapa sing ngomong dhewe-dhewe? Nggih, kula Nembang nganggo cangkeme dhewe, dimusiki cangkeme dhewe. Ndak oleh nganggo musiku. iki masalah apa neh iya. Yo, yo. Lah iya. Lagi ra melu sewengi mambengi keterak wayang wonge kok ya wis beda to Yan. Ya ampun. Ora. Sportif kok. Ya sportif lah. Aku sing nyanyi wis nabi. Nah, Bapakku wedok ibumu sapa kok iso. ayo mudar apa ora kowe? Kowe iki nyapa? Iringane iki iso ndorek. Wong solawat kok nggih iso ndorek iki lho. Ben kita Solawat pakai terbang. Iso. Batengku ben kita rada meriah. Gitu apa mbok kira beh wis sahur manuk terus aku ati kurung lara. Ini. Loro ya priksa no. Hah? Loro kok budal tanggapan namanya. Banjinge Loro kok ngengkel. lara ati karo tembungmu ngarep mau lho. Ya loro ati yo ganti nanti pitik ngono lho. Ngono ngengkel gampang lho urip iki. Lah iya. Ra apa-apa Mas. Napa? Jare Wis ta bene. jarene Dilakoni. para alim ulama. Lho ya. Wong kuwi yen duwe kok etok-etok ora duwe, Nah. iso nyenengke ning ora iso nyenengke. Oh. Kuwi asape luar biasa. Gedi. Ora gumun karo cangkeme dagelan. Aku yo ora ngumun karo cangkemku dhewe. Cangkemku dhewe. Oh iya bener. Kaget aku. Ora mungkin Kowe aku. tenan, Aku kowe. ora wani nrunyam ngono. Lah iya. To ben bosok cangkeme ngangge musike kono. Iya ya ben bosok cangkemku dhewe. Tenan jong isin-isin. Ora. Nek isin aku melu isin. Bisa to. Tak tabuhi. Masa gak mbok sili-sili. Rasa, gengsi. Ora oleh yo ora oleh. Iya iya. Wong gatek nek kuwi. Bapak Tuh, dudak. Duk. Nah ya Sing bongko ora kowe. Sing apik lho. Nabi sing apik lho. Iya, Mas. Iki tak contoni. Aku nyanyi ya. Iya. Nyanyi ini. Bapakku NU ibu muslimat. Loh, bapakku parkir kok. Aduh. Wis iki jan. Wis ora disili musik. Kowe malah ora iso dijak kerja sama iki kepiye?
Ya piki tembang iki lho. Bapakku NU ibu muslimat. Lali ya iki. Kok bapakku NU? Berarti kowe munafik. Lah ngopo to? Wong bapak dhewe Katolik kok. Kowe iki lagune iki ngene iki lho. Selawatan iki lho, Jan. Iki jan ngentah iki lho. Bumbal iso. Ayo iso apa ora? Kamu melu-melu sampean. Saksenku iso ora iso urusanku. Kita melu-melu jenengan nih. Ngapa kok sampean ngurus aku lho? Lat-laten ngenteni kan ngalih. Loh, piye ta kowe iki? Wong pancen iki kagungane Mas Minti. Sing takon ngalih kowe kuwi lho. Ayo. Sapa muni Minti ya? Nek sampean dhewe ne lho iki. Aku krungu ki lho. Muni apa? Rimo jam muni. Minti ki lho. Lah iki Sampean dhewe lho sing muni. Jeno lali sampean lali. Nyalahne kancane. Ngono kok ngekel wong pikun sampean. Oh sing muli sampean dhewe. Tok kowe. Kowe ta ora apa-apa. Wong siji karo wong loro. Tok lho. Ayo Mas tak tabi Mas. Oke. Bapakku NU ibu muslimat kan masku angsa ngalong itu nggawa berkah NU panjen nikmat ngalong itu nggawa berkah Lali janjine dados yo. Datelah, yogone mangan kabeh. Yo sok ra kowe yo. Ayo. Selehno. Ayo. Awake dhewe ra nggawa gamelan. Ayo gayeng di karo gamelan cangkem. Ayo. Kicau, kicau, kicau mania. Hop hop hop. Heh. Hop. Nyapa kowe iki? Nyetop-nyetop iki nyapa? Kok kicok-kicok iki? Urusanku bukan urusanmu. Tuh, ini menyangkut harga diri saya. Enggak boleh, kamu harus diam. Diam, duduk sini, duduk. Kok kicok-kicok iki? Wong sing dimanuk aku kok kicok. Meneng rasa ngomong. Kowe meneng to? Ngerti nek sing ndek manuk sampe ngerti susuhe lak digawe iki kabeh to. Lah, iki lho. Kowe lungguh sik. Lungguh sik kok lak kudu susu. Kowe meneng. Iki susuhku kabeh iki. Oh, ya, katanya manuk yang geragas apa disusul. Manuk. Kowe ra ngerti yo. Kowe ra niki do nganggo gamelan. Tak ewangi Pak, sesuk aku sik pereng nderek joget. Enggak, ora sah ewangi-ewangan. Mosok melu joget ra entuk. Ora entuk. Lagi tak omongi yo, Cuk. Kereng-kereng karo Mas Minto. Melu joget ra entuk. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Gas kondangan, digas kondangan dangan. Manukku siap nembak, poinku ra keoyang. Ayo. Sa.
Selamat si tengah. Mosok ngeten iki melu joget dhewe ra entuk. Ora oleh. Wis pokoke bengi iki ndek enek dagelan joget. Nembang ya ngangge cangkeme dhewe, musike dhewe. Ayo mudhun iki. Loh. Ora genep kok. Apa meneh kluthuk wis pokoke ndak oleh. Mosok ngewangi ngendang mboten entuk. Mboten oleh. Lah apa-apa. Kayakno tim sukses ning ngono kabeh. Hop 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 hop. Kowe ngapa joget? Domoe wis diomongi, sing entuk joget iki kabul tok. Basi bis nunut joget. Ora lho, joget iki ndelik ning ngesor kok piye ngono. Musike ya penak. Makane sesuk itu kok gamelan ra ketong kenong tok sitok ngono. Ya ya. Dagelan sing dilumpukno mek pancing tok. Oleh iwak ya sampean yo melu dahar. Lo ngengkel ya. Ngene nek ngelokne ngono tak wehi ngono iki lagu nampa ngono. Nyatane ya dimasak ya enak. Matur suwun Mas Luduk. Boh. Sekali lho. Yo terus. Engko lek kluthuk joget omong langsung tak ndek. Cocok. Kaya ngakoni lho ya. Aku seneng lek wong sadar seneng aku. Trahyo. Bengi iki awake dhewe termasuk pelawak, peloper, tukang pedhot-pedhot tok. Wis, bengi iki aja malu main-main kowe ning kene. Tenan. Kowe kalah nasab nek karo kae. Saya peringatkan ngantek kluthuk nembang Sekar Gadung kono joget tak denda sak oban 100.000. Bayarane lho 50. Lah ya sembuh. Oke. Dina minggu saya tak tunggu. Lek kono joget langsung musik mati. Yo, lanjut. Rasan joget temu sing entuki kabul tok ngene. Panjen iki rombongan kabul. Angger kok wis sesuk dadan ngene. Lolos kowe.
nggawa grup to mengi manut ae to. Anu. Kene tak golekne. Kowe nek joget mesti ra dindek. Joget. Nanti Amara pedhot sitok ku lho. Dadi pikir loro. Kowe iki ngawur wae iso. Akhirnya kono rawani ngendek Mas. rawani ngendek kok iki ketuane iki kok. Wis tak urung iki mo. Dereng langsung to. Dintekke ya. Gawe kelo. Nyapa kowe dadak melu-melu iki? Kowe kencan karo wanita liya. Lagu selajengipun dumawah dagelan kekalih monggo katuran nembang sak katokipun tanpa iringan sekar gaduh. Ya monggo. Gah. Hah? Kowe rene iki ditanggap lho. Rambok iwak iki kok. Ayo nembang Pak Loro. Wong kula kadung nembang mungkin jangan mboten silih. Lho. Lah wong lek duwe piranti dhewe-dhewe nembang rene iki pirantine apa? Nggih ngeten Pak. Rembug cukup demi kesuksesan panggung. Heeh. Niki enten nggih ming sak pak. Entene ming sak pak. Aku ra doyan rokok sampurna. Lah doyane napa? Duit, Duit. duit. Pun ngeten, Bu, sampean tuku rong kilo ngono lho. Gek terus tak kene iki. Wah, apa undi-undi kok duit iki. Wis, iso. sampean tak wahi kelomberan nembang entuk ning lek iki ra oleh. Ra oleh kowe. Ya ngono lho. Pak Minto. Enak. Sesuk tak teriwak neh. Ora seriwak. Aku sembleng ngeriwakku kurban sik sak priser akeh banget. Iki iwak laut iki barakuda iki enak iki. Ndak doyan iwak laut aku. Heeh. Ndak doyan. Mesti ora doyan. Ndak doyan. Iki kok entek iki. Sing entekke kuwi lho. Aku ndak mangan blas. Duh, tapi lah buik seneng sampean melu seneng. Hah? Ya toh? Ya ora. Ora. Lah mosok ta. Ndak. Teh, aku tak melu nyanyi dulu. Ngerayu. Tak jekit ngene, jekit. Ora enak. Mas Didik nembang kalih musik Sekar Gadung monggo ning dengan catatan lek kluthuk njoget break mandek. Oh siap. Sepurane ya Mas. Aku tak melu Mas Minto. Aku masmu lho. Loh. Mas yo Mas ini nek Senasib serumpun sepenanggungan. yo ning bengi Lek iki. kowe oleh joget aku lalu joget iki berarti kowe oleh nyanyi aku lalu nyanyi iki berarti iki diskriminasi lho. Kowe lek ngantek nyanyi tak bacok cangkemmu lho kok. Iya Mas ning sepurane yo. Kowe adikku lho. Yo ngerti aku adimu sampean Abot Mas. dulur apa abot sapa? Aku abot Mas Minto mergo bengi iki. Aku dulurmu lho. Dulur yo dulur iki golek urip dhewe-dhewe sementara ya Mas. Aku dulurmu lho. Ayo mudar aku kowe. Iki golek urip dhewe-dhewe. Aku dulurmu lho. Aku ki yo butuh di persani di sawang wong akeh nggih hiburan. Kowe lek lali tak elingne lho kowe. Pisan kake dulurku. Iya. Iki golek urip dhewe-dhewe. Wes abot iki kowe. Iki demi kesuksesan. Tak elingne pisan kas lho kowe. Iki lek aku apik sampean yo apik. Ora apa-apa, aku tak sing ngene. Nangis aku yang malu nangis terus. Ala Pak Bito. Jalan nembang to, Duk. Matur suwun ya Pak Bito. Nembang kok cangkem-cangkemmu dhewe, Duk. Iki nanggap apa jane? Lah kowe ra mudeng kok iso. Kene Pak, kula ngapain setunggal. Mesane karo klunduk. Matur suwun ya Pak Bito. Ala aku ki yo kangen sama Pak Bito. Aku ki tresno. Oh, ambune kuwet ra. Kecut dengkulmu kuwi. Kowe iki om karek nyedote kaya sambat lho kowe. Lah iya lho coba. Kono sing nggawa kringete ra sambat kok. Pengen nembang? Nembang Pak. Nggih. Pengen nembang? Kalian. Masalah sinden iki. Bayuh, kancane guyon malah nyetet-nyetet iwak iki. Wah, ra duwe sopan kowe. Ngono. Ya Allah. Turane barokah panganen. Nah, kuwi lho. Turane barokah. Mumpung ana turan ki berkah barokah. Entekno to. Lho, sakmono kuwi lho. Pak Bito. Heh. Wis Pak. Mangsamu kok iso. Kula ngampil setunggal nggih, Pak. Ya. Nggih. Kowe ingkang penjan dawuh sinten? Wis sampean. Nggih. Kluthuk sik urung oleh. Nggih. Kula ken milih nggih, Pak. Ya. Nah, pinten niki nggih, Pak? Nggih, sing ayu ki aku wis biasa. Nggih, Nduk. Nggih. Kowe lak termasuk mbok-mbokane buta putih gitu. Dadi tak cekir rene. Angel ram ditata. Layakno teh jan.
Ora lho sing mirsani kene kok betah men sendeni iki kok bengi sithik ngentat ngentut tok lho. Kok ora rono nduk rene coba. Cobi Mas. Mas nurut derek Pak minta nggih. Kersane to Pak, mesak. Lirak-lirik arep nyilih sinden. Nggih no. Mesake Pak mbok diambili Pak. Wis milih kono. Nah, kersane apik kok. Aku ki ya wong sok kenceng ning ya gampang luluh. Kluthuk kali niki mawon Pak. Kuwi wis. Kula tak kali. Adine ben milih sing cilik. Kowe kuwi ae wis. Wis tak wae kuwi kowe. Kowe tak wae kuwi ae. Iki. Heeh. Kuldi. Ora apa-apa wareg. Nikmatono ya iki lho prapatan gumul ya iki. Sampean kok wareg garake. Nikmatono. Kowe ora ngerti kok rasane ya Dik ya. Aku malah mbok wae tahu takwa Pak Minto. Loh, enak kuwi. Enak apa kedul. Loh, enak iso dul-dul. Ijol iki aku. Ora. Apalah kau nih? Olehmu ki aku. Tunggu kok. Makcik kau sekarang nak nampak jelek sangat kau tuh. Macam kura-kura. Oh, guru-guru ninja. Pak, ngomong kamu kok sisi kok Upin Ipin. Macam mana kau tuh? Guru-guru. Ngawur ki dudu kura-kura. Iki ngono bulus. Ngawur bae kok iso. Coba Mas aminormu sak pinten Mas? Aminor Mas. Guru-guru. Macam mana? Bojoku sing ayu dhewe bengi iki ra ana liyane wong loro dolan rono rene apik tresno ning omah wae wong loro dolan rono rene apik ning omah wae. Guru-guru. Kok gure-gure? Wah, lawe. Saya bukan gure-gure lah. Apa nak nampak? Itu dugong. Gajah lah. Gajah lah saya. Oh, gajahnya kamu terlalu ini gonku. Bojoku yo pancen lemu, tapi aku cinta padamu. Iki terus piye iki? Alah ya mbok. Ku ungkapkan I love you. Memang kamu wanita pujaanku. Ku ucapkan I love you. Memang kamu pujaanku. Ana kembang-kembange waru ning pinggir kali duhai wahai pujaanku terlihat cantik sekali engkau wahai pujaanku terlihat cantik sekali. Bengi-bengi ngombe jamu, bengi-bengi ngombe jamu. Aja lali kudu bar mangan, kowe pancen ketok lemu, lenganmu kaya kentongan. Pancen lemu, lenganmu kaya kentongan. Aja lali lunga ning Yogyakarta, mlaku-mlaku tuku roti bolu. Wong loro pancen padha tresna, yen nyawiji bilang I love you. Wong loro padha tresna, yen nyawiji bilang I love you. Ya, itu. Alah, namanya nyapa loh ngono iki. Kamu cantik sekali. Alah masak Mas. Carek lurek suwek pinggire, Kadung dilirik wis ana sing duwe, alah tunak jaitun, metune penak bayare getun. Apa kuwi? Ning toilet pipis, ngene kadung bayar pipis. Oh, genahno lho Mas. Sayang, Iya sayang. aku selalu cinta sama kamu. Aku
Aku juga cinta sama kamu, Mas. Bisa cari lagunya Aku yang juga duet ya, cinta Dek. sama kamu, Mas. Coba, Mas. Coba, Mas, lagunya, Mas. Oh, Oh, balesan. sayang. Iya. Kamu inget gak waktu kita di Gumul dulu? Iya, ingat. Kamu tak belai-belai rambutmu. Iya. Terus kamu gelundungkan itu. Terus Bang, kamu gelundungkan terus ada di tengah ratan itu. Kamu saduk-saduk itu loh. itu bukan kamu sayang. Apa itu? Kamu akan saya lindungi sayang. Saya, Ojo banget diowok-owok itu, Mas. Dia ini tas sangat loh iki. Owok-owok. Kamu cinta sama aku, Adik? Aku lah sangat cinta sama kau. Kau nampak tampan sangat tak seperti tangga sebelah, seperti bulus dia. Kita bernyanyi berdua. Iyalah. Kamu mau main-main kemana? Aku lah mau main-main lup. Sudah aku bilang dari tadi ya. Macam mana kau laku tak seperti itu? Kau nak sangat bungkuk kali. Aku cinta sama kamu, sama opa, sama mama. Aduh, macam Cina. mana kau ngiler? Ternyata dia itu ngileran. Kamu mau main kemana? Aku mau main kemana lah yang dekat-dekat sana aja. oh cintaku sayangku. Iya. Aku tidak bisa melupakanmu sayang. Aku juga tidak bisa. Oe, Ode ya. Oh no. aku lah bisa lali kalau kowe ya. Aku juga tidak bisa lupa sama kamu, ah. Aku tetap tresno. Aku juga tresno, ah. Kamu apa Pak? Iki tok. Kita teh. Sampeyan basa Cina ya apik ya. Terokno pake ya, Jal. Iya, Pak. Gawe basa Cina lho ya. Nggih, nggih. Mlaku-mlaku kepanasan. Mlaku-mlaku kepanasan. Njaluk kethu diwenehi kuluk. Jaluk kedua. Sing ganap Jaluk kedua. terus Dulu ah. Lah itu ben kayak Cina tenan lho. Ngene lho. Nah. Ngono lak kayak Cina tenan. Aku Iki udah gareng aku. ada dari Cina lho. Oh, Cina ya. Ben ketok Cina tenan kok iso. Nah. Ngono lak Cina tenan to. Kok ekspresine apik ya. Alise ngepang. Nah, ngono oke. Lek isih. Nah, ini kan kayak jolgo. nah wis jan apik mlaku-mlaku kepanasan njaluk kethu diwenehi kuluk. Mlaku-mlaku kepanasan lah jaluk kedua duwe dulu ah. Kulo. Turut pinggir jemek. Dulu pikir cuma ah. Aku laluh ya. Kita isi sapa kono Pak Minto itu ah. Kowe karek turut ndi? Ya dulu gede ya. Kok turut ndi? Turut ngendi ngono lho. Ya dulu gede. Paling enak dulu dak sewu itu. Wong turut ngendi? Turut ngendi? Cina ki ra iso muni R. Lah iya te turut ngendi wae. Dulu gede. Kok turut ndi? Paham beset ya. Ngono. Ana iso muni hayat tok kowe. Nyeng nyeng nyong nyeng nyong nyeng. Basa Cina pinter aku. Iya, Jaja. Jaja. Citane sampai entek lagi. Heeh. Coba Pak, selindrum sak berapa, Bos? Heeh. Iya, Mbok, sampai ari entek. Cina. Nong ning nong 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 ning. Ah, ya. Ning ning ning. Sing tambah napa? Tak rungokne ket mau lho tak sing ana rono sing ana rono. Nek bojo loro kaya versi Cina. Ayo. Tang. Neng no neng ting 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 neng nong neng nong neng tang neng kamu tang neng tang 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 neng Cacingan nih nyapa ngake di kancane. Kita beri wusu. Kayak angkel latang.
Kok mentok. Aku iki instrumental iki lho. Aku kelingan latihan wushu biyen. Klek yo. Ayo. Yo. Kaget iki kancane. No. Ning nong ning nong ning tong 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 Jeng. banter nih gong beli Jang. kowe iki ndang metu sik Lah ndang metu kok. Aja suwi-suwi ndang metu. Kadung tak wae tisu magic ya tisu kuwi. Ki apa lho? Masa aku kok. yo kaya mama sih Ingdel. Iya, sampai. Ingdel. Iya, sampai. Aku cinta sama kamu. Wong ini sampai. Olah ono sing tak kelingkani kejaba mong kowe ya sampe. Iya, sampai. Ingdel. Iya, Aku sayang sama kamu. aku juga sayang sekali sama kamu. Aku pengen dolan ning gone wong tuaku. Ayo. Tak buktekne yen aku sayang ambek kowe ya. Ayo. Awake dhewe sekolah ning Hanju ini Ya. iki sok ben lulus. Aku ame gelem labi karo kowe ya. Ayo ya. Gelem labi karo aku ya. Gelem. Terima kasih, Kak. Iya. Oh lah ono. Aku lah bakal tresno karo wong wedok liyane. Janji ya sampai. Kak. Aku janji karo kowe ya. ayo Ana Cina tuwek ape senam iki ya. Iya. Ay, sayang. Awakune wekeh-wekeh. kamu sudah tak bilang ya Apa? anakmu tak suruh jangan main cinta sama sampean. Kamu tidak percaya sama opa. Percaya. Anakmu suruh datang ke sini, anakmu panggil ke sini. Intai. Ingtai. Iya, Mama. Mboke kena asam urat. Hei, kene lho mlaku niki. Ora iso megake kok. Wah, Loh, masa ora tau mekekek? sudah kubilang dari tadi. Anakmu suruh ke sini ya. Intai. Iya, Mama. Suaranya kayak Pokemon. Cilik. Ayo, serempet biasa. Papa sudah bilang ya, kamu jangan main cinta sama sampai. Kamu cinta sama sampai, opa tidak setuju. Ayo, Opa. Saya cinta sekali sama sampai. Tidak bisa, opa tidak setuju. Ayo kamu ke sini. Kamu ke sini. Sabar Intai, sabar. Dengarlah Papa. Papa. Kamu siapa? Kamu sudah aku bilangnya, kamu jangan coba-coba dekat sama Intai. Kamu coba dekat sama Intai, aku yang menjadi lawan kamu. Saya pacarnya Intel. Tidak boleh. Saya sempak sampai Kamu tidak saya setujui. Kamu pergi. Pergi. Saya cinta sama Intel, Opa. Saya ingin Intel menjadi istri saya. Sampai kapanpun saya selalu mencintai Intel. Kamu sini. Ya Bayang Didi. Kamu sudah aku bilang kamu tidak boleh masuk di rumah ini ya. Saya sayang sama Intel. Kamu harus pergi. Saya nggak bisa pergi. Ya. Pergi. Enggak ya, Opa. Kamu mau pergi apa tidak? Tidak, Opa. Saya cinta sama Intel, Opa. Saya tidak setuju. Saya tidak merestui kamu cinta sama si Intel. Saya Jangan marah. Kamu harus Kamu harus bisa bilangi anakmu itu. Iya, Opa. Sorry. Kamu mau pulang atau tidak? tidak akan pulang. Pulang atau tidak? Kamu mau
saya panggilkan centeng-centeng dari sini. Tidak, Opa. Kamu mau pergi apa tidak? Saya tidak. Pergi. Kamu pergi apa tidak? Pergi. Pergi. Kamu pergi. Saya Sinta sampai Indah, Opa. Kamu tidak boleh ganggu Opa. Ane Suci mau. Kamu tidak boleh. Mau ejang nih mau. Kamu mau pergi apa? Tidak, Opa. Gimana? Saya. Kamu gak mau pergi. Gak mau pergi. Gak mau pergi. Kamu mau saya tenang. Saya panggil saja. Kamu jangan mau pergi. Nyapa? Aku dadi bapakne. Wah, arep balas dengan Kuwalek kuwi lho, kuwalek, gawene kuwalek ora ngono kuwi. Jet lag ngene iki. Oh ya wes. Jet lag kuwi jet kolek kuwi kok. Sampai ini sampai arep bue. Sampai arep bue rene. Bapak ya. Rene sampai arep bue rene. Rene lho, inte arep bue. Yo, ayo Mas, tembak Mas. Pak Gondor, semplek Mas. disindeni nganggo cara singkek. Ibu. Iya, Nak. Inte. Kayak wayang pipi. Sesuk mainin ning kelenteng. Ibu adalah mamanya Inte. Iya. Saya mau tidak mau minta restu dan doa dari ibu supaya saya bisa mempelai dengan si Inte. Ibu ngrestui nak sing penting kabeh padha ditata, padha senenge bahagia. Tapi Mama, saya takut, Mak. Aja wedi, ora usah wedi. Inte cinta kepada sampai enggak? Diperjuangke. Kalau sampai Inte itu sudah sehidup semati, nanti kita hadapi bersama-sama. Ya hadapi Iya. bareng-bareng, ora usah wedi karo bapakmu. Siap. Sebentar Bu. Ganti. Ceritanya ganti. Oi. Ceritanya ganti. Karena saya tahu papanya Inte sangat galak sekali Iya. dan ibu selalu disia-sia. Aku dianiaya Selalu dianiaya. Saya juga sampai. Kalau kita harus mengalah dengan orang satu di keluarganya ibu, di keluarganya Inte, yuk kita hadapi sama-sama. Dihadapi bareng-bareng. Begitu nanti bapak kesini, kita hantam bareng-bareng. Kita keprok dasi. Ganti. Pokoknya siap-siap ini kudu. Siap. Oh, papa, papanya Inte. Ini papanya Inte. Bapake kuwi. Saya bapake cinta Inte. kepada Inte. Loh. Papa tidak merestui. Aku itu bapaknya Inte ya. Bapak siapa? Aku Kohling. Kohling berarti Kohling. ajudannya bapaknya Inte. Ajudannya siapa? Ajudannya bapaknya Inte. Aku Kohling sing di toko kono kuwi ya. Aku apa liwat kene lapo mbok cekat ya. Oh iya. Aku di toko ning kono kuwi. Ya. Kira bapak Inte. Kohling. Tak kira bapak. Nggih, Mas. Siap. Diserani lagu Denok yo. Siap. Sapa sing kudu nembang langsung dados Mas. Yo. Kaitan. Wes kene iki. Ini dok. Mbok